Salam. Ketoro apa ndak? Ketoro ndak? Amit. Wes ketoro, genah kok kene kena sukle. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Perkenalkan, kula Uswah Gus Niki saking Pondok Pesantren Nurul Hikmah Harjo Winangun. Oke, tepuk tangan buat Pesantren Nurul Hikmah. Satu pondok keluar ini tadi. Nggih. Dekat toh dari sini? Dekat. Pikepan derek. Wow, Mbak pikep. Kayak gawa kates. Berat sekali, resiko. Hati-hati lo sak pikep diisi piro. Nek Wakapolres lo, ngapunten Pak Wakapolres niki, pasukan niki. Setunggal pikep kalih dosana nek. Wow. Itu orang balik atau kates? Tiga napa sekali? Balik ping tiga. Oh, ambal ping tiga, ya Allah. Wes gak apa-apa. Niki namung santri putri, namung anak ingkang putra teng mriko. Oh, teng mriko nitih napa ya, An? Nggih sami pikep, ya kemagentosan. Masya Allah. Sampean kelas pinten, Nduk, Uswah? Kula pun kuliah, Gus. Oh, pun kuliah semester 13. Semester 8. Wah, meh lulus skripsi, muga-muga skripsine lancar. Amin, ya rabbal alamin. Mari mondok arep ning ndi? KUA. Amin, banter. Wah. Bojo sirmu sing piye? Jawaban dhewe ora usah ngrungokne kancamu, duwe pendirian belajar, piye? Bojo sirmu sing piye? Pripun nggih, Gus? Yo cah pondok mosok ora duwe kriteria. Piye, Dang? Selawengi, Nduk. Kok takok kancane to, domongi. Piye? Wah. Nggih, Kang Soleh. Terus saged bimbing kula ngoten. Wah, gila. Uang ini pondokan ngene iki, beda karo cah breng-brengan ngono. Kowe bojo sing piye? Rambutnya digramason, Gus. Rambutnya dilondap, Gus. Ini nek cah pondokan ngene lho, ingkang soleh, ingkang bimbing kula, keranten pemimpin niku adalah orang yang memiliki kewajiban ku angfusakum wa ahlikum naro, menyelamatkan dirinya sendiri dan keluarganya dari api neraka. Wah, ngono kuwi. Ora cah-cah ngono, malah golek sing mendeman. Yo wis ora kopen. Bocahe teko sing mendeman. Heeh. Nduk, sampean ngaji karo aku berarti pertama kali niki, Uswah. Nggih, tasik pertama kali. Piye kesane boe ngene nek acara ngeten iki piye, Alfi Putra? Alhamdulillah remen sangat niki lare-lare nggih. Anu kok Gus, napa semangat bidal wau. Lah nyapa kok semangat? Jam pinten, jam sekawan, jam gangsal wau pun bidal. Lah nyapa kok semangat? Alasannya apa? Alasannya napa, Cah? Weh, udah ditanya kepanggih, kok nanya. Alasannya anu Gus, kepanggih Mas Danu. Weh, coba mana? Berdiri Saudara Danu. Saudara Danu berdiri, berdiri, berdiri. Berdiri, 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 berdiri. Biar ketawis. Oke. Wah, sing ngiku penak akeh lho. Akeh to Mas Danu. Ngerti ning ndi? Karena Mas Danu ngerti ning ndi? Beh iki. Calon bojomu mundak terancam Mas Danu. Wes keberadaannya bahaya ini. Oke, santri-santri akeh sing ngefan Danu. Kata. Ini apa kok ngefan Saudara Danu iki? Kale Mas Badol. Kowe aja panggah takok, mumet aku. Mas Danu kalih Mas Badol ku. Ya wis, tak kei iki sangu awakmu apa niki bingkisan. Oh, bingkisan, tak kei sangu iki. Duite tak cemplungne ning jerone, Nduk. Nggih, sembah nuwun. Oke. Wis. Ngoten Pak Banser nyuwun tulung. Pun ngene, ora usah akeh-akeh. Iya. Alhamdulillah. Dungakno sehat nggih, Mbak? Wis warung. Wah, Uswah, dungakno sehat ya. Nggih. Heeh. Ora enek donga liyane to untuk rokok boy piye dongakno. Nggih, muga miki tambah sukses usahanipun. Wah, kon dongakne luwemes ae langgan. Terus napa neh? Pripun nggih, Gus? Donga mosok iso. Tambah lancar mawon, sedanten usahanipun sukses, sehat damel bose keluarganipun lan sedanten karyawan. Soale kan nggih niki perusahaan asli Trenggalek. Dadose mugi-mugi masyarakat Trenggalek niku ki saged makmur ngoten lho. Kan karyawane niku saking masyarakat Trenggalek piyambak ngoten. Iko ndongakne bareng malah ngritik arepe.
Ya wis, tapi bener wi karyawane kok nggralek kabeh. Nggralek insyaallah makmur. Lah itu untuk kaya Luki Man, ket perawan sampai dua anak loro. Namanya siapa? Erna, Gus. Rumahnya? Ponorogo. Lu. Pas iki aduh. Asli Ponorogo? Aslinya Madiun, Gus, tapi banyak temennya Ponorogo. Terus kowe iki piye? Wah, jumumetne petugas ngono lho, emosi aku. Tak kon nglinting Luki lho malahan. Panggah ngene caramu. Sik piye? Omahmu ngendi, Nduk? Madiun, Gus. Jenenge sapa, Mang? Erna. Erna, omahe Madiun. Terus iki Mang mangkat kok Madiun apa kok ngendi, Nduk? Iya, dari Madiun terus mampir ke rumahnya teman Ponorogo. Wong ngampiri kancanya. Dari kancanya Ponorogo ini ngendi? Ponorogonya Babatan. Mangkat jam piro? Tadi jam 3:30. Setengah empat. Setengah empat, teko kene jam? Sampai sini jam 5, Gus. Sampai sini jam 5. Iya. Lah magribanmu ning ndi? Teng Masjid Agung mriki. Wong ngono. Lah nyapa kok iso mangkat rene ada kok Madiun Ponorogo iki, Mang? Udah 3 kali lho, Gus, nderekne jenengan. Loh, yang pertama kemana? Pusat 2 kali. Oh, ini yang ketiga? Iya, ketiga kali alhamdulillah. Apa sing dadekne kamu ketagihan? Napa nggih? Cocok kali pengawasane jenengan. Sing disenengi apane? Solawatane ngaose. Terus? Jenengan ngirimet. Jenengan. Oh ya wis. Wi panggah diangkat sanding wi tulisannya apa to wi, Mang? Wi. Pondok, Gus. Anak-anak pondok belakang. Wah, itu anak pondok. Masya Allah. Ya Allah luar biasa. Pondok Nurul Hikmah. Oh nggih, bagus. Muka-muka bujuni ganteng. Minimal kaya wakil bupati iki. Minimal kaya aku wes. Amin. Rapate amin. Bu Erna, berarti iki ping telu wisan. Iki kok mulai ning Ponorogo ning Madiun? Madiun. Oh iya wes, ndang diucapne untuk iki Alfi Putra utawa Rokok Boy apa? Ucapno sing apik. Untuk Alfi Boy semoga tambah lancar jaya. Gayamu kaya wong Eropa untuk Alfi Boy. Biasa ngono lho, gayamu tidak ngalem Ponorogo. Madiun nek iki. Untuk Alfi Boy, mumet tau ngrungokne wong ngalem. Ndang muni yo piye? Kagem Alfi Boy, mugi-mugi tambah lancar, jaya, maju. Amin. Wis rabi? Sampun, Gus. Anake piro? Alhamdulillah dereng. Oh ya wis, muga-muga mulih kok kene ndang bayi. Ndang duwe anak, Nduk. Iki mang runtake dhuwit ya, Pak Nganu. Dereng. Yo, 400. Iki apa jajan iki ya? Jajan iki tak kei jajan bingkisan. Ini dari Alfi Boy. Alfi Boy. Ini Pak Tentara, Pak Tentara. Pak apa Banser? Okay. Atone mboten, Gus. Apa nih? Sangune mboten. Oh ya wis, sangune 200 e. Kok matre men. Mumet nih petugas ya.